jroning ati aku ana tresna apa sliramu ora krasa yen kangenku tanpa upama Mbak Cebret kersane mandap nggih. Nah, iki kanggo dulur-dulur kene Mbak Cebret kersane mandap. Ya, ayo Mbak Yeni yo. Wah, kayak toto. Halah, udah. Ya, nah, tak sangoni sik meduna, Bret. Iya, Bret. Heeh. Ya, Bret, yo. Pring kuning dadi saksi. Ana kedak sapa santri. Yen sliramu ora ati. Ya dadi semangat iki. Ya. Ya.
rondo desa umure setengah tua nanging iki kaya kenya sapa jawil wis mesti bakal kintil terus luar biasa. Oke, wah jan iki absen yang hadir nyokek mania 1199 ekor orang. Wah luar biasa. Ayo masuk bro. Ganti-ganti pasangannya kurang mesti yang dati jujune ono merek ayo dhewe gimane dadi rondo Bomrong katon mencorong yen besengu soyong topat biru pranyoto tanpa kaki bangsa masuk setengah tua nanging iki kaya kenya sapa jawil wis mesti bakal kintil terus kecandil ganti-ganti diparani ngoyo ayo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo jarene yen wis tekan kono wong yen Cutring singan anane saja mungsusono masukin bu
lunga dienteni ngoyo-oyo jarene yen wis teko kono wong yen ora kebenaran sajake tansah katon tuwa wong yen pinuju tring singan anane saja warna-warna pandhawane najan urung ketemu dhewe duka-duka pamuruse trimo urung samene wae Ora masuk itu Tarang setan pagi-pagi ayo yuk sa ayo yuk dulur saking nyokek mania ya kanca-kanca tansah eling kudu eling yo sajroning urip kudu tansah eling aja aji mumpung eling tembe burine nadyan isih ana mesti bakal tuwa sing sarwa prasaja ayo yuk kanggo patuladan anak putune kang tenekake bebasan wae ngarep kudu eling Larat dilaras makarya sesarengan Argo Sedayu video syuting Anita Sound System Tiara FM masuk Reis mbok yo kudu eling sajroning urip kudu tansah eling aja aji mumpung eling tepe burine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan Jodke tetes sing tresno putune bebasan wae ngaren Batasan wae ngaren kudu eling yuk tasih cenerangan masjid saking Sukonedo pondok tetes sing spesial buat Mas Bro juga dari buat Mas Narimo juga Sukonedo
sapa wonge sing tandang guyon anandang tresno rina wengi nanging aku ra bisa duweni godhong kates tati jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati Asli nyawer sithik. Ya. panyuwun wong ayu muga sliramu ra bakal lali anadyan sewindu tresnamu bakal tak tunggu tenane lho. Ya. ayo Nyawer neh. Iya. Wah, genta-ganti. nandang tresno rina wengi nanging aku ra bisa duweni waton sliramu marine nanging aku wong ora duwe Ayo dulur-dulur rapi ya. Laras. ya pemanemu spesial banget FM. sembuh mania Para kelingan nate janji ora bakal bali nanging sira citra janji wong nyatane gawe lara